Hmm? Ora apa-apa. Ya iki sithik tok. Sithik-sithikan lah ora apa-apa. Iki nang gorengan bakwan. Terusan apa iki? Banyu. Terus sendok. Jadi ini banyune warna ya. Karo ndok kae. Terusan iki wajane kae sisah kae ompreng. Ya iki bawane sangat menggoda sekali, ndoke to menggoda sekali kowe. Tapi poso engko lah, enten buka. Sing paling penting apa? Iso mantul ngono. Masalah. Cocok-cocok wae to. Sing paling terpenting ya kuwi gorengane. Matuk-matuk wae tok gorengane kok. Sak pole dan sak induhe. Ndoke sangat mantul. Sak epiake. Ora masalah, siki apa jenenge? Gorengannya sangat mantul sekali ya ki ya. Pokoknya siap di apa? Di konang piring dan juga disajikan untuk berbuka puasa. Neng ndok ngene iki paling enak lah. Sak gorengane permantulan yo ngene iki. Hematan. Bola wae. Iki neng apa jenenge? Yo ono iki lah. Noseng ngono, oseng. Oseng-osengi Sambal pecel. sambal pecel, Iki godhong tilo. dan telo, Gitu aja. sego. Sego yo pasti. Komplit ya? Paling perkompletan gue. Ngono tok. Perkompletan. Jadi iki Aneh-aneh. apa jenenge? Ya iki masake ya iki mau. Eneng sing wis mbok delok iki mau. Eneng goreng-gorengane, eneng iki wajane wis sak ompreng apa jenenge omprenge kae terus iki erok-erok wis sembarang kalir iki. Eneng kabeh. Dadine sak centonge barang eneng kabeh wis komplit. Jadi lawah ngono lah sithik lah ora apa-apa, ora masalah, penting kok diwaregi ngono. Ya wis ya, iki ngono sik iki. Mergo apa jenenge iki ning warna barang iki. Oh ya wis lah gak apa-apa wis. Warna-warna lah ya ora masalah. Ning warnane coklat apa sembarang iki. Wis ngono sik iki. Iki lagi kemrungsung silape. Silape udian. Wis ngono sik pemirsa kabeh nang kene. Wis terima kasih lah ya semuanya nonton ya matur suwun semuanya iki. Ndelok iki ya wis modele ngene iki gak apa-apa lah. Ya panggone ya kaya ngene iki. Setiap hari ya iki ya panggone kaya ngene modele gak apa-apa ora masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya.